perlune bar yo bar ngono akhirane nek wektu longgar yo meh ngono lho. Enggak, mohon maaf ya Mbak ya, aku cuma live ya Mbak ya. Ya, tenang ae. Gak cemburu tau ora to? Ora paham oi. Ya yo wis sak apa ya Kak. Cintaku hanya kamu. Ya tas tele ya Kak lagune lah. Apa perceraian Lara? Lah, enek-enek sih. Perceraian Lara. Seolah panggung itu di desa itu loh Kak. Oh, pantesan sampean pinter joget. Penyanyi panggung itu loh sing Iki joget dhewe ngene ndane enek aku. Ora yo usrae. Umpama aku tak ning Semarang, kowe tak jak karaoke keluarga no iso karo kanca-kancaku aku. Boleh. DM ku dibales sik. Kamu dulu sudah ngerti aku. Apa, Mbak? DM ku dibales sik to. Oh iya. Kopi berteman no. Yo tenang. Nanti tak call back. Sekali nih, sekelas non sekali lagi wes. Iki soalnya Kak Febri gak apa-apa toh Kak. Yo gak apa-apa. Yo gak apa-apa. Aku wis pokoke nak karo kowe wis renek balung rine kabeh nek iso tak kekne sampean no. Tenan iki. Apa ya toh? Balung wis saririne dikekno aku ngono ta. Yo to. Ora enek balung rine aku karo sampean jan wis kok presto kae empuk kabeh. Oh empuk, enak sing empuk apa enak sing atas? Lho kan urung ndelok njajal to nek sekirane gembuk ya aku mau paling ndak rada atos sithik. Oh iya seneng sing atas soalnya. Kakak tingginya berapa toh? Aku 165 kakak berapa tingginya? Aku 106 piro 168 170 lah. Ya sih nek laki-laki pendek ki wagu aku tinggi Kak, ya toh? Nak seleraku terus terang seleraku dhuwur soalnya anak dhuwur sikile iso mangklung ning gulu ngene lho iso ngawet ngene. Nah. Iya, iso ngene. Ya. Bahtera cinta woy, wah aku ra iso request. Sampe nilatnya dawa to, Pak? Hah? Sampe nilatmu dawa? Enggak. Bisa toh, sama ngemot toh. Oh, seneng. Seneng. Wah. Ngombe barang lah. Gawaknya apa? Aku saka Ngawi ku nak ning Semarang. Lah apa? Lah sampean pengen oleh-oleh apa? Apa kuwi soju? Iya. Ning jero no. Nek kancaku cah taat mari iki. Kak Febri, oh Kak Febri. Hai Kak Febri. Kita masukmu ki piye? Kamu tampan gitu. Tampan dan menggemaskan. Tuh ya toh. Iclek Gang bersama Iclek Gang. Aduh Kak Febri ki gak ngerti aku punya kok lu tiba-tiba Kak Febri ki akun fake apa tenan ya toh? Kok bertiga kok nenek satu nek kan? Duda itu siapa yang duda? Kak Febri ya menikah nge. Aku karo turun-turun karo gocekan kacuk. Iya, ndak kok. Piye? Apa? Gocekan apa Kak? Kacrok. Kacrok itu apa kacrok? Oh, budak iki rada anyone. Oh, seneng ngemut Mas. Ini sementara tak goceki dhewe. Oh, ya isik to Mas.
sih. Nak jalan rono gejana. Ya tak goceki wis, tak goceki tenan. Tak goceki pol pokoknya ya ta. Lepas, nak lepas ya kan? Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Bajingan arep mencet off ra iso, tanganku repot. Rindu hangat, hangat kuku. Anjay. Gadis cantik itu hanya namanya Feby. Kenapa namanya Feby tuh mesti cantik orangnya ya? Kak Febri ya ganteng, manis. Iclik geng bersama Iclik geng. Iclik. Tuh, Lucu sampean gimana? lampu kakak. Lucu emang aku orangnya lucu kak ya, lucu banget. Temanku banyak, soalnya aku cantik dan lucu dan imut. Pokoknya kabeh, pokoknya PN Kak Popo. Ya, makasih ya Kak Febri. Ya, Kak Febri. Wes kak, kakak make up. Ya. Dadah Makasih ya, kakak. Kak. Ya dadah. Assalamualaikum.